Gandes luwes sak solahe gandrung linuhong luruh lereh tinon saking tepian leraso tiosa tuhu sampun kapaes kapacak kanthi retna retnaning pasuryanipun sang temanten. Kula suwun dhumateng kadang kula Ibu juru bae samangkitipun boyong sang temanten lumampah tumuju wonten ing stinggil ya sasana pinajeng kadherekaken dening Rama lan Ibu ingkang sampun prapta hamondong ingkang putra lenggah wonten ing sasana pinajeng. Bismillah. Bismillah kanthi nyebat asma ingkang maha mirah. Bismillah kanthi hanyebat asma ingkang maha rahmah. Nenggih Gusti ingkang maha welas maha asih. Gusti ingkang hamba barnugraha gumelaring jagat endah. Murba sagung titah paring nugraha rasa bungah kalawan susah sasyang muput kawidatan kakandha purba lan kawati mugya sembodo dados piwulang becik dene sang Dyah Ayu retnaning Dyah mustikaning pawiwahan sampun lenggah wonten ing sasana pinajang kadherekaken dening Rama lan Ibu pasuryanipun kadya widodari kang hangija wantah dhumateng sang Hyang Pertamu sampun ngancing titilaksana sang temanten badhe nderekaken pambedoling utawi adat panggih ananging saderengipun dhumateng kadang kula suba manggala cacah sekawan cacah kalih ingkang putra cacah kalih ingkang putri sakmangke sumangga daya-daya nderekaken pambedoling sekar mayang manca adi manca warni kinarya nderekaken sang temanten badhe hanglampahi adat widhi widana sinengker panggihipun sang temanten. Dhumateng sang Hyang Pertamu Sri temanten kekalih samangke sampun harsa hanetepi satataning upacara adat panggih. Pramila kula suwun dhumateng para paranpara miwah paraga ingkang sampun pinitaya pratitis ana gondwarum hangudar wewangi minangka merwakaning pambedole sang Sekar Mayang Mancawadi Mancawarni mugya dados sarana Gusti ingkang murbeng jagat Gusti Allah ingkang maha welas lan asih tansah paring palilah paring idi pangestu mugya
sang temanten kalih tansah manggih yuwana dados keluarga ingkang tansah pikantuk ridaning Gusti ingkang Maha Welas Maha Asih. Dhumateng Sang Pujang Agung menawi samangke nderekaken makarya sumangga ugi kadang kula saking Ibu Juru Paes ingkang winasis sumangga daya-daya samangke nderekaken tata gelar panggihipun sang temanten. Dhumateng kadang kula kinasih saking Lang-lang Buana samangke kula suwun ungeling surokal utawi sholawat Nabi. Dhumateng sang tamu sampun katitik sesaji syarat sarana miwah pasangan sang temanten sampun prapta wonten ing pelenggahan utawi wonten ing sasana dawuhipun sang temanten. Kula suwun jurung pangestu donga mugia lumadining acara dawuhipun sang temanten tansah manggih wilujeng. Sinambi hangrantu tata gelar sang temanten badhe hangayahi daup utawi panggih kula suwun sinambi hangrantu sang temanten kakung sampun siyaga sampun prapta wonten ing sangajenging pragung pantindah sasana upacara sepisan malih kula nderekaken wilujeng rawuh dhumateng Bapak Ibu ingkang katemben rawuh ingkang katemben lumebet ing pragung pantindah sasana upacara pepundhen kula sinaget tangki tepalih mitra pitemangan Bapa Kamdan miwah Ibu Nani Mujianti. Sumangga samangke daya-daya kula aturi lumebet lenggah wonten ing sasana pelenggahan ingkang sampun sumadyo sinartan suka anggrahapi pasugatan ingkang sampun kaaturaken dening para kadang para kanca juru pramu sugata. Sinambi hangrantu sang temanten kakung prapta wonten ing sangajenging dampar pragung patindah kula suwun dhumateng sangya para tamu mugia tadah ndedonga utawi hastunggara mugia lumadining acara ing enjing siang menika tansah manggih wilujeng tansah manggih lancar rancak kalis ing sambekala lan rubeda. Mugia sang temanten duninggih ayuni Mas Ririn Ratnasari ingkang sampun pikantuk kusumaning ati pikantuk garwa kinasih ingkang mijil saking laladan Kecamatan Sidoarjo Desa Lebo atmajaripun Bapak Muhammad Rifai miwah Ibu Misnah peparap Roko Mas Bagus Muhammad Samsudin. Mugia kekalihnya manggya kayuanan tumusing belahan satemah bagya mulya ingkang tansah pinanggih rahayu ingkang tinuju sakinah mawaddah warahmah wal barokah pikantuk panjurung pandonga sangyaning para tamu sedaya.